Ya tentu memang kari wong mateng ku ya ana sing ngetengaken. Aiya. Ya beli mungkin mang mateng kenang angin. Iya ya no. Mang. Oi. Sing gawe ngenes ning dirine Anjani. Iya. Apa konon mang? Iya. Kabaran mang uripe Anjani ku mang. Wis sing gawe cilik sampai tua blenak kae mang. Duweni keturunan ku mang ora pada karo batu. Jadi orang kayak bocah sejen-sejen ya kak orang. Orang pada karo sejen-sejen emang. Iya. Apa mulanya anaknya Anjani ku mang. Si Nanang. Iya. Selalu mang tak umpet. Takkan baining jero gentong. Iya ya nak khawatir ketangguhan uang ya nak lah. Khawatir ketangguhan uang mang. Duduk si apa-apa mang. Priwen bae gamang senajan wujude ora pada karo batur. Iya. Yong kun keturunane Anjani. Iya wong anak maya anak. Anake kula mang lamun to ana sing moyok banget lara ati kula ne. Iya wong anak dipoyok maya wong tuane sakit hati kan. Gimang. Tapi ya mang ya jare kamang dilawani Anjani ku metu ning jabaku ya pengen luru angin. Iya ya. No. Pengen jembarakan pikiran mang. Iya iya bari aja sibuk bae. Amber aja pusing bae. Aja pusing. Aja blenger bae. Iya ya. No. Duh. Ayu gamang pada digawa hiburan. Ya buka bari aja ngenes bae. Kia mang bokat be. Ari digawa hiburan ku pusing-pusingnya ya ilang. Ya sadan ilang. Iya bukat rada jembar maning ya mang. Kalo ini kena ku ake sedulur jare. Gimang sumbari ngenteni majikane Anjani pada teka. Iya. Anjani ne pengen hiburan. Ya bro kaget. Karena singaran wong ngobrol ku mang. Jareka genting tanana peg. Iya wong ngobrol mang. Sing tak watiri ning Anjani bakawis patang puluh kecapan ku mana-mana ne beda mang. Beda ngamprak mang. Kone Anjani mantakan ngandakakan uong. Iya ya nok tuh. Mang. Oi. Berhubung ana bisik-bisik sing guri. Aya ana. Iya pokat pengen hiburan nganggone gamelan jemang. Aya nganggone kuje. Iya. Apa jeno? Sebab ari dangdut mawis warg lagi wingi. Warg ning kene ga gudange dangdut. Iya, gudange dangdut. Iya ya, Nok. Dadi diiringi kelawan gamelan bae. Apa jeku lagune ku? Gamelane pengen ayu gap aaliung pengen katresnan. Awas ya Mimi Sindin. Khusus kanggo papae Danar. Papai Danar, Papai Danar, Papai Danar, Minangka wong saking pecuk, Kang Minangka Kang Dasli, bareng sapa kana si jine kami, ayo, nok sapa kana? Oh iya. Sapa kana miklalen kulane? Nok anu Rasila. Nok Rasia, saking? Rasila. Rasila saking dikenami? Saking Pasekan. Saking Pasekan, nok Rasila, nok Rasila. Minangka saking Pasekan bareng Papai Danar. Minangka sedulure kula dewe. Semangga kanggo Bunda Susi Arjeti bareng Kang Suka Ajiwit. Adi Wijaya. Oh, Nok. Melang direbut apa jek Kang? Sedulur setia aku Nok. Nyanyi, iya. Jogeda karo gamelan ya Kang. Ayo. Aja karo mengkono nance. Sejengi ketemu karo bebaturan sing kenal anyaran aja lung pikir raka ruangan wong tugu nimbolak kentresna gumerlap ning dada yen tresna wis mlebu sajerone kalbu.
pun lu aja lu aja lu aja lu aja lu yen awan kebayang yen bengi ke turu ora lali wong tugu wong tugu wong tugu wong tugu cucunan wong tugu bocaan gandulan ning ati sing tek sayang aja sing tek bocah papai danar awan kelawan bengi papai danar papai danar yen tresna wis mlebu sawajrone kalbu wong tuku ora pilih bulu yen awan kebayang papai danar yen bengi ke impi turu ora lali duh cuma junan wong tuku bocaan gandulan ning ati sing tetep sayang papai danan sing kepuja awan lawan bengi kesuwun pripun pak ya, no. Kang Gaber sing duwe pajar beton. Kang Gaber sing duwe pajar beton. Kang Gaber sing duwe pajar beton. Kesuwun Kang Gaber. Iya Kang, wis ya Kang. Sampun. Pripun ah? Mas Andre bos muda tiga saudara, Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre. Mas Andre bos muda tiga saudara, Mas Andre. Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos muda tiga saudara Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos muda tiga saudara Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre, Mas Andre tiga muda saudara, Mas Andre, Mas Andre bos muda tiga saudara, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre, Mas Andre bos tiga muda saudara, Mas Andre. Matur kesuwun Mas Andre, bos tiga muda saudara, Mas Andre, matur kesuwun. Matur kesuwun, iku nangkari kucu, gak kakari kah. Eling-eling akeh sedulur ya. Mang, ari wong rejeki ku beli mendi. Ayayan. Mang sangara ketuker. Masak. Iya bener. Pengen asing kayak ngapa? Kanjeng Ibu. Mana apa ku? Aduh. Aduh. Ajokan metu-metu. Suara Nanang. Nanang. Ibu. Nun sayang. Nanang emelu kanjeng Ibu. Anaknya Ibu, kacung, ganteng. Nanang uja. Mendi kanak. Kanjeng Ibu. Nanang sayang. Melu kanjeng Ibu.
Nanange pengen melu Kanjeng Ibu. Nanang, Ibu pan ngomong. Nanang aja sok pengen melu kelawan Ibu. Aja sok kesirian kelawan dirine Ibu. Pengen mangan Kanjeng Ibu. Hah? Pengen mangan? Pengen mangan. Iya, waya meneng jaluk mangan. Ngelatihin ingin dia. Yang jaluk nih Mimi Susi. Ini siapa Mang? Ya nih Mimi tuan rumah. Oh iya. Mimi Susi bunda. Bunda Susi. Duh kulane isin orelok jaluk-jaluk di kamar. Agian Kanjeng Ibu. Mangan apa sih dipangan wayak meneng ku Mang? Apa sih Nang jaluknya Nang? Aduh, jaluk pangan ini siapa ya? Laka sing dipangan, Bunda Susi. Arep tuku mah duitnya digawa kabe mau ning uang Mamang. Iya, jaluk maning. Ora apa-apa mie ayam ke Kanjeng Ibu. Apa, Ci? Apa, Ci? Yang ngomongan ini sorry ya, Mbak. Ning kan ning uis. Ya, wis karo wis ngomong, Ma. Hah, kaulan wong ireng. Mangga. Dadi nanange manjing maning Kanjeng Ibu. Nanange dodok ning kono dikit ya. Nanange melu lurusan. Ning gentong manina. Manjing ning gentong dikit nanang. Koninan mangan ya Kanjeng Ibu. Nggih nggih. Kaulan sing goya kaul sapa jebu. Bos muda. Bos Ari. Tantenya Aeng. Senok kopi. Nang kaulan jenang wong ireng. Hah? Apa maning? Ajak, oh iya, loli je mbak, ya mbak ya, gak boleh, iya, aja je ya mbak, wis gak kula ma'ar mbeluk nanang baik, apa keder, nanang, bocah, apa je Kanjeng Ibu. Nanang. Nun. Nana dadi nanange pengen mangan su. Iya Kanjeng Ibu. Ya wis sengkotek lak tiga kening Kanjeng Ibu. Aja suwe-suwe Kanjeng Ibu. Nanange tung mangan. Ana segaluwian lagi awan. Kayak anak mambu-mambu nih, tapi wis gak. Nanang pengen mangan su. Kanjeng Ibu. Melasakan temen si cu. Kanjeng Ibu, Mangap ya nang. Enak. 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 Serep Kanjeng Ibu. Serep. Iya nanang, mung ana segane bae. Tapi lawe enak. Entok. Tapi enak nanang. Sing penting didulangi ning Kanjeng Ibu. Maning nanange. Maning. Mung, nanang sekin Kanjeng Ibu pan ngomong sepisan maning ya. Amon toh nanang kepengen midang. Nanang undang-undang Kanjeng Ibu bae. Aja seruntul-seruntul dewekan bae. Kanjeng Ibu, nanang pengen ngomong. Ngomong apa sayang? Nanang pengen urip kaya uang Kanjeng Ibu. Pengen dolan, pengen bal-balan Kanjeng Ibu. Nanang bosen urip ning jero gentong bae. Nanang aja ngomong mengkono. Lamun nanange ngomong kaya konon ibunya kaya helas. Urap tiga. Ibu ora tegel mung kanane nelagaken keadaane kacu. Sing selalu sabandina ibu kurung ana ning jero gentong. Daging apa daya Kanjeng Ibu tuh.
akan matur kesun kang gabeit minang kasim de pacar betone. Nun kanjeng ibu coba nandang mini ini susi parut lamun kacung nurut ning omongane ibu nandang aja sok kesirian karo batur pengen kanjeng ibu aja sok kepengen dolanan kaya batur nang apa sih nandang kudu ngerti ning keadaane nandang sebab diri nandang ora padha karo batur sejen karo batur-batur nandang ibu banget ora tahan lan ora tega lamun nandang disakiti ning wong riwin bae nandang belahan hati nang kanjeng ibu cu nandang sing sabar amun toh nandang kepengen dolanan kok bakal wis sepi nening wong ya bakal jagat bengi nandang oli dolanan metu nandang pengen dolanan karo batur kanjeng ibu lamun awan-awan nanange dolanan karo batur batin menjerit ning atine pengen nangis nanging langkah sing bisa nulungi sesambate ning nafsu siar jeti sareng kang sukane gede minangkane kang suka wijaya sareng kang gaber sing duwe pacar beton sangkonanmu oh. Lamun nanange sering midang ning jaba patir yang kowe nanang ketangguhan ning kuwung bagen kanjeng ibu nanange pengen dolanan bosen urip ning jero gentong bae ku kanjeng ibu bahaya sayang bakal nanang metu digeret-geret kokon manjing bahkan nanang metu digeret-geret kokon manjing nang apa sih kanjeng ibuku dudu si kanjeng ibu ora sayang kelawan dirine nanang dudu si kanjeng ibu tega ning nanang kanjeng ibu banget sayang nanging kanjeng ibu emong lamun tuh nanang disakiti ning wong nanang sing sabar nanang kudu nurut ning segala omongane kanjeng ibu sebab durung waktu nih nanang pengen dolanan karo batur ning batine kanjeng ibu rasa salah cu ning batine ibu banget rasa kangen sedih bakal wis tenang keadaane kacu ngejerit maratan langit ngeceak maratan jagat sesambatening mamaku pande sarang apa lintange kekikinan kami sempeng dan dicelok sampun mani sarang Arjuna tubuh gede Seki nanang kan wis mangan amun nanang nurut ning omongane ibu nanang manjing maning ya ning kanan ning gentong mong kanjeng ibu ongkob ini su nanang aja kesuwe ning jaba apa sih kanjeng bukan anak majikannya kanjeng ibu bagin kanjeng ibu pengen kenalan ngenalakan ne pribe
Nanang melas belining kanjeng ibu. Melas. Amon nanang melas nanang kudu nurut ning kanjeng ibu. Tapi nanangnya bosen kanjeng ibu rip ning gentongku. Iya anu nepot. Sabandina dikurung ning jero gentong bae. Pasti takkan ning dirine kula gepung. Tapi apa daya nanang. Kanjeng ibu ora berdaya. Kanjeng ibu emang dalang akan nanang disakiti ning uwong. Keblak dada goyang kepala noko ngayi. Melolong matamu nanang sekecap buatan sakit ngandikan. Saking emani mamai danar minangkani wong pecuk dewi. Sarai operasi lai tetik minangkani. Saking kasek kanseng di jalo. Tangga bersing dua pajar beton. Emang saya bokat wis nasi benang. Bokat wis kudu nening diri nanang. Jadi nanang kudu nerima sayang. Nanang bosen urip ning jero gentong kanjeng ibu. Laka batur, laka dolanan. Nanang pengen dolanan karo batur kanjeng ibu. Baka anak wis ngomong kaya konon. Batine wong tua kaya diiris-iris. Nanang sengecilik urip ning jero gentong baku bosen kanjeng ibu. Bokat anak ibu, bokat anak majikannya kanjeng ibu nanang. Bagen kanjeng ibu, bagen. Anjani, Anjani. Siapa kanjeng ibu? Suaranya ibu. Ya nanang pengen ibu kenalan. Ibu majikan. Pengen kenalan kanjeng ibu nanang. Aja, ayo senangnya manjik. Mong kanjeng ayo. Ibu. Mong pengen kenalan kanjeng ibu. Mong. Nanangnya menang nih kini baik. Pengen kenalan kanjeng ibu. Angko bakal wis waktu nenang perkenalaken karo ibu Ambarwati. Ya wis nanang ngenteni ning jero gentong kanjeng iya, ibu. Nanang manjing maning ya Ju. Ayo Kang Mas mene Kang Mas. Glendeng-glendenge Anjani. Ayo Kang Mas mene. Anjani. Anggi Ibu Ambarwati. Lagi apa awakmu? Lagi beberes Bu. Oh lagi beberes. Kun sega apa kuno pating blarat Anjani? Oh niku abetekula Bu. Oh Anjani tas mam. Tas mangan Bu. Tas dahar. Gi. Langka lawe. Cuman lawe aku entok Bu ning dapure. Anjani arep ngomong ning ibu watir. Sebab ibu kan dau balik. Anjani. Gi Bu. Bokat anak kebutuhan lan keperluan. Aja sungkan-sungkan. Kari ngomong baik. Oli gatak sawang, banyu matane Anjani nganti kumacakan. Nang apa? Anu Bu, kelilipan tas bersih-bersih sawang Bu. Oh Anjani nek kelilipan? Gih. Tas beberes, tas beberes sawang-sawang bu. Sing ananing duhur. Wis tak bersih ni kabe Bu, dapur wis tak lapi, cuman iki lantai madurung tak saponi Bu. Pantesan ya Kang Mas, kedelenge masih kotor, masih suker. Ampura Anjani. Bu. Isun Tuan Dharma Wangsa. Bakas molah ajak kaken pikiran siraya. Sing diwatiri mulai beli fokus mengkone cilaka. Ya. Enggituan. Maafakan dirine Anjani. Amonto Anjani ya banget salah.
Toliga anjane. Pripun. Kaweruah ya anjane ku wis dianggap sedulur dewek. Eh? Bokat duweni kepengenan aja wirang ngomong ning majikan wadon. Kulane isin bu, kulane diaub ning ibu meneng ning kene gak kaya-kayane kukula kung rasakaken kesuwun. Seneng pisan bu. Anjani. Kula bu. Najan awakmu iki wong sejen dulalen. Tapi wis tak anggap sedulur dewek, keluarga dewek. Dadi Anjani aja sungkan-sungkannya. Bokat pengen apa? Lan duweni cita-cita apakah? Kari ngomong bae. Ah cepokat. Arpanebon. Kanggo ngirimi keluarga sing ning kampung. Kari ngomong bae. Pasti tak kupai Anjani. Isin bu Anjani ku ebon bae. Utange wis ake ning ibuku. Nok. Anjani. Kula tuan. Ora usah isin-isin maning. Tinggal ngomong. Mengko bakal tak turuti segala kepenginane Anjani. Nggih tuan. Toliga kayane pegel Anjani ku ibune. Kongkon istirahat bae. Melas. Engko Anjani bersih-bersih maning ya bu ning dapur. Kodipit Anjani. Ribun. Ambarwati garep takon sepisan maning. Bangga bu. Anjani kudu jujur lan terus terang ya. Nggih bu. Mau tak rongokaken sing jaba. Ana glendeng-glendenge bocah cilik. Ana suarane bocah kana Kang Mas mau. Ana suarane bocah. Sing bener ge. Yakin Kang Mas. Paling salah krungu. Bu, mau makan bu glendeng-glendenge bocah cilik ka bu. Anake tangga sebelah bu sing nangis. Wo, jarega. Anake tangga je ibune. Ari ning jero umai ibu sih, yalah kabocah bu. Dadi anake tangga. Anake tangga bu, bakan ning kene sih cuma Anjani dewekan bu. Yan apa Anjani jujur ora bohong? Pasu si ibu ora percaya ning Anjani. Percaya Anjani, tapi tangis banyu matane Anjani. Dudu suatu kesedihan, ananging. Kelilipan kono. Ibu, kulana kan lamun orangnya poni sawang kone ibu ne ngomong. Melas bokat ngelilipi matane ibu. Ya, isian juga memang kono. Ambarwati banget percaya karo Anjani. Sebab sing arane menusa garep percayane karo sapa maning yen ora karo sesama menusa. Bener bu. Ya wis. Bokat Anjani ini pengen istirahat, los istirahat, gini. Mangan sing wareg, sing enak-enak, bener. Aja akeh pikiran, gini. Supaya badane sehat. Iya lamun, bu ya. Lamun Anjani ini sakit, kone siapa sih gak prewang bantu ning kula ya Kang Mas. Gini. Sedangkan ikuku kandungane ibu ku. Wis kari wayai. Wis wayai ya bu ya. Ya wis, kotak tinggal Anjaninya baring godok wedang ya bu. Ya wis los, enaknya waya meneng godok banyu, kawe wedang kopi atau wedang tebruk ya Anjani. Okay. Tinggal ya bu. Iya los. Tinggal tuan. Los hati-hati ari menggaweku, aja buru-buru. Kang Mas. Ya, nop. Kaya-kayane kula duwe pawongan Anjani rasa seneng lan bahagia. Sebab apa? Bocah nurut dikongkon apa bae ya gelem. Lan apa maning selalu ngargai ning sampean sing dadi majikan lanang Kang Mas. Nok. Kula. Pada-padane si Kakang arepan kanda. Ayo, mingsir dikit aja ning lebak kian sayang. Ayo Kang Mas, bari enak dirongokaken nih.